Soto sun pundur karwo. Iyo Bandung aku terbebe pono. Jonggrang panggungmu tak turuti. Ayo bu, obal. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora bakal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah berang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Ojo ku kalungku berang iki kanggo kudu rong rampung penopati kang Mas Prabu Kupama kang mbo sedo labuh ing ana segara tobat tobat kowe wanita keparat. Apa ora ngerti lek Bandung lanange jagat. Putra Ratu Prabu Benggeng Damarmaya duwe aji Sekti Bandung Pandawasa. Roro Jonggrang manut sun pundhut karwa. Iya Bandung aku derbe bebono. Jati sewu sewangi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu tak turu. Niki wonten malih pandutan dugi okay. Bapak Kasiono nggih. Pak Kasiono. Bapak Kasiono bangunan nggih. Matur pundi? Wonten mriki mawon sik nggih. Bapak-bapak Kasiono. Monggo mriki jae pongan. Sesarengan kula waranggana. Pak Kasiono monggo ten mriki. Bapak Pak Kasiono. Pundutan lagunipun napa? Podang kuning. Podang kuning. Lho wonten mriki mawon. Ten pundi mboten gantian kali Bapak? Mboten gantian kali Pak. Kami tua. Wakil. Oh, wakil. Wakil Pak RW iki. Nggih to? Jenengan Pak RW nggih? Bu RW mboten minggah Bu RW. Bu, kulo nyelang nggih, ngampil sedelo niki lho. Sekedap. Sampe siliaken Bu, dintekno sedoso wengi gak kira entek niki. Aku wedi kok menti bae di video malahan. Nggih. Aku tidak dikongkon mudun. Lho, dikongkon mudun jenenge kowe iku tukang jaran apa penyanyi? Iki lho Pak RW iki lho. Ile kok kate melok jaran. Gelungan wis kok niken salindri kok kate melok jaran. Ya ora no. Sumangga dados podang kuning. Menika request podang kuning saking Bapak Kasiono. Ayo. Yang di bawah masih semangat? Oke.
sembah nuwun buat Pak RW. Pak RW semangatnya luar biasa. Semangat yo Pak. Pokok sampean ben kudu nanggap Mbak Santi maneh. Yo yo no. Rugi lek mboten nanggap kula. Monggo. Maksudnya sing kula sing rugi. Ben nanggap malih. Terima kasih. Lanjut bersama Kuda Lumping Turangga Putri Sejati. Konten malih Pak Kasun. Si ana maneh? Pak Yusus. Nggih bener, Pak Yusus. Ingkang pundi menika? Monggo. Sik ya, ya apa iki? Masih gak apa-apa? Gak apa-apa. Ya wis. Bapak-bapak Yusus. Monggo mriki. Jae pongan. Sesarengan Mbak Santi Maharani. Bintang tamune Bugi campur sari. Pak Yusuf monggo tak mriki. Lah. Kok se Pak iki ae? Wakil Pak Yusuf minta niku lho nyuwun gerajakan Banyuwangi. Nggih. Mancene lagu iki paling penak ya gor iki gerajakan. Lek gak iku ya sumep biar iku penak. Nggih. Napa male? Sik lho aku joget ping telu iki ya. Iya, wis gak apa-apa wakil. Eh? Sing joget wakil jenengan nyawer mriko napa jenengan? Oh sing nyawer kono ya aman to mek gor joget ae lho aman. Nggih ta Bu RW? Nik Bu RW bagian wijeti jare. Bu, niki nyawer angsal napa mboten? Insyaallah. Kok jawabane mboten yakin ngoten to? Sing penting joget nggih. Monggo. Pamundutane gerajakan Banyuwangi. Wis. Ayo. Mentok wis. Mau kemana? Yeah.
sir-siran ambi kandangan gede kasri pianyu wanginya. Matur sembah nuwun. Perwakilan sang ibu ini mau? Aduh-duh. Perwakilan saking Abah Samar. Dugi Abah Samar gerang alit. Nggih. Nutup nih sekejap. Ningko terakhir nggih. Yeah.
satu kehormatan sekali ya, Abah Samar. Iku mau jarin embo si tongkas, say. Lah si tongkas ini terserah apa aja requestnya yang dari penontonnya. Hah? Saya ngayal sambel. Napa-napa? Taman Juruk, Kembang Rawe. Sing terbaru ya. Oke. Taman Juruk pripun? Jalukane wong meteng napa? Oh sesi deman. Ya wes. Leh, kalah karo wong meteng ya, Bu. Pripun? Mangke wonten malih niki Taman Juruk nggih. Ya wes. Ingkang pundi menika? Mudah-mudahan lancar ya lahirannya. Tenane ngapusi lho. Lega kula diapusi ngene iki. Terus ya. Abah Saman. Wis lek ngono lek aku diapusi ora sida. Siki permintaane sing ngandung. Mbak Aris agak maju dong Mbak Aris. Mboten capek. Godek tok. Lanjut. Mesti tak lucu.
bocah gunung, nanti bocah gunung, gak tunggu anjirinku. Situ kas titik kas. Jiro lu. Jot jos. Wis. Lho. Lale kebablasan iki aku yo gak iso balekno. Lah ngene. Adik iso bali. Pak. Kula mboten saged balekaken lek ngeten iki. Lah teko ngajengi. Tutun Pak Lurek. Aman apa, Pak? Matur sembah nuwun. Aduh, gue wanteng tenan. Niki kok wanteng pamudutan malih Mbak Santi? Aduh, pripun niki? Lah iki pripun niki serak keturun niki sejarane? Ya apa jarane keturun? Oh, mboten ah. Oh, nggih. Niki apa mang permintaane? Permintaane Prawan Probolinggo. Pokoke niki saged slendrung mawon nggih. Dadi sing pelok mboten nggih, mboten beto sing pelok. Dadi manut kalih ngriki. Pak Wo, monggo masih dibuka ini pintunya kalau mau nyawer, kotaknya juga masih lebar ya. Adek kok balik-balik Riko aja sih. Kamu Riko ini? Lah ya, napa niki? Loh, abang-abang, sumep biar. Tapi sampean aman orang nyawer, mek gur joget ae. Aman? Yo nanti bang bayar nih. Iya wis. Apa sumpah biar? Niku wau apa mang? Sumpah biar eh, sumpah biar eh. Sumpah biar ke? Angge. Yo nyawer Riko lek jaluk nih. Lo tata. Oh melo kok mau? Iya wis. Ya monggo turangga putri sejati. Waduh iki Nadian wedok ngeng semangatnya ya luar biasa. Yuk aku ora tahu delok ngene iki. Dadi baru kali ini saya menonton cewek-cewek cantik ini ya. Sing paling ayu iki ko. Nika. Ayu dhewe. Kaya penari ular mang yo. Nul. Sainganmu nul. Ya. Tuh semua biar iya ya po. Oke kita cari dulu permintaan dari bapak sinten iku pak sinten iku pak sopo pak solikan kami tuwo. Oke nah pak po mboten minggang riki engko mboten saged sare. Ayo yuk siap. Oh, yeah.
ini niki pak, ya apa plek disangoni? Ya. Rondo Banyuwangi. Rondo Banyuwangi sakit nama pribon? Oh bisa. Pokoknya kita kondisikan dulu ya, tidak boleh memaksa ya. Atur sembahyang bapak. Iki, dewe butuh nyelendro terus ya. Pak, nopo oh. Loh, maksudnya saya sakit sinten? Oh niki ya, oh dikondisikan dulu. Lagune Rondo Banyuwangi. Sampe lanang ya? Aku wedoke ya. Iki duet lo lagune Pak Pripun? Saget? Iki acaranya menyanyi-menyanyi terus ya ini ya. Ini gimana ini? Carane? Carane isa ganti baju apa gimana? Enggak ya? Oke deh. Oh, engko malah turu oleh ganti baju. Heeh, pangis si makam suket. Ayo. Aroma manis merapi. Ojo dikurono. Napa? Oh iya betul. Pak sakit nyanyi. Titik-titik neng kali ya Pak ya. Oke. Okay. Apa wes, ayo kentang budal mana? Ngopi sik ngudut. Prawan rondo ora peduli, aku tresno rondo Banyuwangi. Semangat.
wangi. Senajan rondo aku suci, mergo aku durung pernah mikir mati. Ya, habis deh. Tidak capek toh bapaknya ini? Capek ya, istirahat dulu, aku tidak semaput suwe-suwe. Pak RW rek, dadak no. Ben lek kurang nang gak maleng nggih. Gak main-main. Dalem. Abah, waduh bapak, bapakku sing ganteng dhewe menika sampun di ajenge mulai malih. Nah, ayo ben gak keturun ndek kono. Ayo berdiri dong. Ayo kembangane ndang dimarekne. Drogo Putri Sejati. Ayo gantian. Wah. Kondisikan posisimu.